Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saniki Dugi halaman satu sulung pulau itu. Oleh hadis Bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha ta'ala layan zuru ila suwarikum, wala ila as sahabikum, wala ila amwalikum, wala kinyan ila kulubikum, wa amalikum rawa hutabroni. Yen Allah taala sak temene Allah subhanahu wa taala la ilaha suwarikum iku gak ndeleng ning bentuk awakmu wala ilaha aksapikum lan ora meresani ning tedak turunmu wong dhuwur-dhuwurmu wala ilaha amwalikum dan orang beresani nenggone kesugianmu bandamu walakin yang duru tetapi Allah beresani ila kulubikum temukom orang piro-piro hatimu wa'akmalikum lan penggawainmu kelakuanmu hatis niki maknane Allah niku sing didelok kulonjen dengan niki ora apa-apa nih Ora turunan e ora sukay ora pangkate neng nah, sing diperesani Allah saben iku ati lan pegaweane Kadang-kadang bentuk Kadang -kadang, ape atine kadang-kadang atine ape bentuke elek iki sing diperesani niki atine ake ndudana nek niki salah sijine anggota badan sing paling menentukan paling penting sebab mlebu neraka ya, ya perkara ati mlebu surga ya perkara ati saking pentinge ati niki nek jenengan peresani Al-Qur'an bentuknya hati itu satu setelung puluh luru macam, global ini. Dan Al-Qur'an itu menerangkan no hati ini menggantikan satu setelung puluh luru. Sehingga kita temukan kolbun itu satu setelung puluh luru. Kolbun itu maknanya hatinya Ijen. jaka apa duda randa apa perawan ijen i bahasane Al-Qur'an qalbun peresane lafal qalbun ana sing nganggo tembung kalbaini kalbaini ku maknane atine wong loro dadi siji iki itu mbrapa wong sing duwe bojo Ndelik bojoh ora oleh nganggo karepe dhewe, apa-apa kudu dirembuk wong loro. Terus sing nganggo tembung kulubun. Iku raile. Kulubun niku maknane atine wong pirang-pirang dadi siji. Iki nek urusan masyarakat apa gawe kos kamling apa men mbak apa iki kudu dirembuk wong sak Jadi, jadi, dadi ana sing kudu diijeni ana sing kudu dirembuk wong loro ana sing kudu dirembuk wong sak desa iku ndelok-ndelok permasalahane mboten carane Al-Qur'an marahi kula jenengan urip teng alam donya niki kadang-kadang Yorakadang-kadang yang berdina, hati ini selalu tarung kala hawa nafsu. Tenggeru, tenggulon jenengani. Nek hati menang, jenengan mesti ibadah. Taat marang Allah. Tapi nek hati kalah karo hawa nafsu, jenengan mesti maksiat. Da, nek ibadah sawisane suwarga nek maksiat sia cawisane droko. nek kala-kala menang kala-kala kalah, ya tahu menang tahu kalah, menang kalah tersa Allah Subhanahu wa taala kula mboten wani ngukumi. Nek disepura ya surga, nek ora disepura ya neraka. Dadi kula njenengan kala-kala isek melanggar aturan sing ditentokno dening Allah Subhanahu wa ta'ala Semoga-moga di sepura ma'an Allah ma'amin Kula ini kutukan jenengan Hati sing nomor kali Inna Allah ta'ala Layar doli abdihil mu'mini Iza zui babi syafi'i Min alil ardi fasobaro Waqta sababi sawabi dunyal umar inna ta'ala sakemene allah subhanahu wa ta'ala la iku ora seneng li abdiil mu'mine tumung wong kaulane sing mukmin termasuk kula njenengan iza tiba nalikane dipundhut bisa fiati klawon men alil ardhi sangka ahli bumi kuwasabar moga sabar waqta sabar ganjaran bisa pidunal jannati sak liyane swarga niki maklane subhanahu wa taala niku seneng ning gone wong sing kesusahan sebab kematian apa putrane mati apa bujune apa wong tuane kok sabar iku ganjarane swarga niki wasane ngoten niki lek teng Quran diterangake teng surat Ar-Ra'd ayat 3 kula nek Quran jelasnya sejelas jelasnya. Niki kanjeng Nabi niki secara singkat wong nek di kepaten kudu sabar. O, nek sabar oleh ganjaran saka Allah secara singkat. Nek teng Quran dijelasno ana wong sahabat jenenge Abu Thalhah duwe bojo jenenge Ummu Sulaim. na Abutul Kah kaleh Ummu Sulaimn iki kagungan putra lagi umur telung tahun. Seneng-senenge wong tuwa ning anak lara. Bareng lara, ireng wong Abutul Kah wis kadung janjian cukup dagangan ning Sam ya tetap ditinggal lunga. Akhirnya mati. Putrane iki mati. Lah, Abul Tolha negoro Samperu njukuk dagangan iki. Ummu Sulem bocah sing wis mati iki digek ning kamar, dikelambi, diwedhai, koyok cah turu ngenteni bapake teko. perkiraan bapak arep teko umu Sulem maca waduh wadahan membuk membuk wis maca uwayu bapake teko apa putul ra teko sing ya putrane piye anak em jawab e Sulem pa saiki wis tenang ora rewel Belas, sehingga diharem-harem Akhirnya Abu Tulkah kepencut Terus ngadakno hubungan Sek antaranya Umus ulem Kalau Abu Tulkah Gak mikir anak Blas Ya wis mikir ngono kuwi Bareng wis bar, wis puas Umus ulem Ngomong, pak pak Apa deh tak kandhani ya. Iya. Aku takok karo sampean. Takok apa? Upama ana wong titip barang. Terus dijikuk karo wonge ngono sing dititipi getun to ora? Ah, ya ora getun. Ora melu kok getun. Kliru nek getun. Tak kandhani Pak ya. Putram dijikuk sing duwe. Eh, anakku mati. ina <sum> lillahi wa inna ilaihi rajiun kok kok gak kandha gek mbau ya akhire bareng uburane soan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urung muleh iku njujug jaleme kanjeng nabi matur ya rasul kula dek dalu niku hubungan kalih bojo Ngomong ngomongna mboten ngerti nek anak kula niku mati Kanji Nabi guyu terus dungo Allahumma barik lahumma Allahumma barik lahumma Allahumma barik lahumma Muka-muka hubungan karo bujum ke bengi kuwi ngantai kilo ku kuwi lo dibarokai dengan Allah subhanahu wa ta'ala Abutulkah amin mulai sakkola umus sulem ngelahir nabjabang bayi jadi meteng sakola lahir saka Allah. Kena doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek saka ini kena onok ngantik nanyar doanya kandungan lo Allahumma barik lahumaniku medhalil saka ini. Ini khatis sing nomor kali. Dan ini juga halaman satu sulung Inna Allah Ta'ala La yadlimul mu'mina khasanatan Yukta alaiha fid dunya Wa yusabu alaiha fil akhirati Wa amal kafiru Fayukta bi khasanatihi fid dunya Khatta afdo ilal akhirati Lam takun lau khasanatun Yukta alaiha khairan Rawahu Ahmad an Anas Inna Allah taala saat temene Allah subhanahu wa taala. Ya zalimul mukmin ora dolimi ning gone wong Khasanatan ing kebagusan yukta kang den paringno ngaleh kebagusan mau fi ing dalem donya. Wayu sabu lan ganjar sapa wong mukmin alaiha ing atase kebagusan fil akhirati ing dalem akhirat. wa amal kafiru ana dene wong kafir fa yutahhi hasanati diparingno kebagusanane fi dunia enggale dunya tok atafdur ta ilal akhirati eng dalem akhirat lam takun lahu hasanaton blas gak duwe kebajikan yutala'a khairon kang diparingno kebajikan niku mau nyritakno khatis Imam Ahmad sangka Anas Manane kades niki secara singkat wong mukmin termasuk kulon jenengan niku diparingi ganjaran dunya ganjaran akhirat dobel ganjaran sampean lakone apik ning donya wis diganjar akhirat diganjar swarga ana dene wong kafir wong munafik wong fasik dikiki ganjaran donya tok akhirat ora diparingi ganjaran senajan lakoni apik. Mboten ana niki. Dadi enak kulon njenengan iki. Dadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh sing unine ad-dunya syajnul mukmin wa kafiri. Donya iku buwine wong mukmin, suwargane wong kafir. Iku dawe Kanjeng Nabi. Lah, siji sina ana wong kafir melarat. Takok Sayyidina Umar. Umar apa Nabi ngomong, dunya iki jarene buine wong is mukmin, suwargane wong kafir. Aku kafir kok melarat, kowe mukmin kok sugih. Apa gak kualik? Jawab saya tidak umbar. Ini dia tak kandali. Wang mau meniku senajan penak neng dunia, saya penak neng akhirat. Neng dunia mangan pelem rasanya yang ngono iku wae Sesuk yang uno, sumben yang uno pelem di pangan senen kemes semua ya podoi. Pelem akhirat ora di pangan senen ora kado karo di pangan seloso bedo bedo. Wang neng dunia mangan warak tapi ning akhirat ora ana lafal wareg, sak bleng dan lain-lain. Dadi -lain. enak ning akhirat, enak niku. Lah wong kafe niku surga donya. Sanajan kowe mlarat tak isih mangan sego karo jangan, karo iwa, Tapi sok kowe nek akhirat Panganam niku apa? Ri. Omben timah gudukan. Isih enak ning donya to, iku maknane kaya ngono. niki sae sayyidina Umar bin Khathab teng salah siji ne wong kafir ini. ati sing nomer 3 inna lillahi ta'ala layak yaqbalu minal amali illa ma kana lahul kholison wa tuwliya bi wajhuhu rawana ani beni umama inna allaha ta'ala sak temene allah subhanahu wa ta'ala layak balu ora nrimo ora nampa minnal amali sangka amal saleh ilama kana kajaba napa alahu keduwe amal saleh kholisan iku mukhlis sebab tuwi kelawan golek ridhane Allah kalanira ndo apa ridhane Allah Subhanahu wa taala dicrita ana imam nasai lan sangka api umamah tegese manusa iku ora ngerti amale ditampa apa ora iku ora ngerti lah njenengan ngamal apik utawa ngamal elek ditampa Gusti Allah sampeyan ya ora ora ditampa ya ngerti amalku ditampa ta ora gak ngerti sampeyan nah didhawuhi karo Kanjeng Nabi ngene lho amal sing ditampa karo Gusti amal sing murni khusus karena Allah Subhanahu wa taala tegese sing ikhlas lan sing wis lali Jadi sampan mesti tau ngamal lali, wes, saking cilike mbok saking suwene iku sing ditampa amal sampan seeling iku mbok mw ditampa mbok ora. Kita ora ngerti. Yes, muga-muga ditampa kabeh Allahumma amin. Nek kandhila benerangno omong amal sing ditampa iku amal sing lali ikhlas ngeten. sak teruse Inna man aakhaqil waladi ala walidihi ay yu'allima hul kitaba wa ay ismahu wa ay yu'adzidha idza balagho Inna man waladi ala walidihi sak temene Kewajibane wong tuwa nggone anak ayu alimul kitabah yaiku nomor 1 marai nulis lan maca dadi sing ngulang anak liku, jane ora guru jenengan pisanan wae ayo sina ismahu ngapik no jeneng Aja nganti jeneng no anak ko elek, somben nek jeneng elek iku nek ditimbali iku berarti isin. Wa ba ayu wa iza nomor 3 golekno judul nek wis akil balig. Iki kuwajibten niku telu niki. Ngulis maca jeneng sing apik, apik munggah maknane. Mboten apik munggah jenenge anakne sing apik koten lho. Apa saleh, apa salihah, apa muslim, apa ngoten. Yen anakne elek dosa. Lah. Sing nomor telu, golekno jodho nek wis akil balig. Lah nek wis oleh jodho ya njang Lah sajerone nikah iku kudu ana upacara sempurna serah terima tugas orang tua jadidi nek wis wong tua iku golek na no bojo anak wis oleh Nalika nekah itu teranganajohong kewajibaku neng kowe wis entek. cilik tak gedek no tak sekolah ana saiki wisna no bojo. Apik pek pek dhewe elek ya, pek pek peken dhewe aja nyanggo wong tuwa niki jenenge upacara selastrimane wong tuwa nek wis mekno bojo anak lah nah niki selastrimane mboten-mboten ana pangkon-panggonan ana cara wong tuwa biyen nek upacara selastriman ngeten niki Mbah doe lan ten melok. Melok tengu pacara, karo gendong bantal, klosa guling. Terus kiai nerangno paedahé klosa, paedahé bantal, paedahé guling. Klosa iku anu jeng maknane klosa iku Gelo-gelo aja dirasa. Klosa gelo-gelo aja dilek yaiku niku. Saale kowe saiki ngawula mertua, pergaulan karo mertua. Dadi nek ana gelo sithik-sithik aja dirasa. Mbatine iki kiyane. Iki klosa niku gelo-gelo aja Bantal iku maknane beban mental. Kowe kudu golek kaya kudu isa nyukupi sandhang pangane. Sing lanang kudune watak jago, wong wedok watak babon. Jago iku tanggung jawab segala bidang, babon niki bisa ngatur. Niku kiyaine. Kadang-kadang ya ana sing lanang duwe watak babon, sing wedok duwe watak jago. Angger wong lanang disenggreg se wedok meker, ya ana model. Ana sing watak jago karo bendina tukaran nek wis Ora bener niki sing nerangno kiai ne. Gule iku maknane wong lanang wedok kudu lugu aja mbleng. Lah bayaran 3 juta kok ngaku juta setengah, sing 500 ndelike kethu. Sing ngomong iku merga ta ulakoni. Ha 3300. Inna minas sunati ayakhrujur rajulu ma'a dafihi ila babidhari. raw Ibnu Majah critane Kadi sapa Imam Ibnu Majah Inna minas sunnati iku setengah saking perbuatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayah ruja ar-rajulu ing yen metu sapa wong lanang ma'adza bareng-bareng karo tamune ila babidari temeka marang ratan ngarepe lawang kanjur perkara sing oleh ganjaran ganjarane gedhe iku nek kowe oleh tamu Tamu tamune mulai kututno ngatek tok ngarepe lawangmu tamu mulai kututno mergo tamu takoy ku gawa rezeki, mulai nyangking dosamu seperti ini nanti tamu dihormati baru mau ngomong-ngomong tamu pamit jenengan anut untuk ngarepe lawang untuk ratan ngarepe lawang itu aturan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat halaman satu sangang puluh inna min sarin nasi inda Allahi manzilatan yaumal kiamati ar-rajulu yufdi ilam ra'atihi watuf ilaihi sumayan suru sirroha rohau muslim cerita eno yang imam muslim inna min sarin nasi saat temennya saelek-elek imen uso Innal lahimu <imugui> Allah mandhilatan aing panggonane yaumil kiamati suk dina kiamat ara Ar juluk ku wong lanang yuhdi ila amrata ikang ngumpuli bojone ya ngono kuwi <tuh> lho. Wa yuhdi ilahi lan bojone dikumpuli cumanyan suru si roha nuli nyeritakno rahasiane wong wedo. manane ngaten lho saele-eleke wong lanang iku nek sok mbukak rahasiane bojone ni, ning gone konjane semununggah saele-eleke wedok yaiku wong sing suka ngrasani bojone karo padha wedoki dadi ndun sewu aja nganti mbukak eleke bojo bojo niki nek Iya iku nlerangno bab pengantenan balik teng keterangan ngarep pau wong jejodohan kuwi kudu isa mlumah mengurek kudu isa mlumah kudu isa mengurek tegese wong wedok kudu isa mlumah wong lanang kudu isa mengurek sing dimaksud Wong wedok mlumah iku wedok iki kudu telugu terang-terangan, gak ana barang sing ketutupan. Ora ana rahasia tumrap bojone. Wong lanang mengkurep tegese nutupi celane wong wedok. Aja nganti mbukak celane wong wedok, ngoten. Lah Lana nek sing lanang mlumah, sing wedok ya kudu mengkurep. Wong lanang ya kudu terang-terangan karo sing bojone. Lah bojone ya aja

fil amri kuli. Mernane Allah Subhanahu wa taala seneng ning sifat sing ajer, sifat sing merati lan seneng ning sifat sing alon-alon tegese sabar. Ajer mesem guyu niki akhlakul karimah, budi pekerti sing apik. Kabeh para rasul akhlakul karimah. Ora ana sing akhlaku sayyi'ah, kabeh para rasul jumlahe selawih iku budi pekertine apik kabeh. Sehingga budi pekerti menurut ilmu fikih diarani separone agama. Budi pekerti niku separone ni agama, sebab timbule perkara sing apik niku saka budi pekerti sing apik. Timbule ibadah, timbule sedekah, timbule dandan, dadi hukume separone agamu. Dene budi pekerti sing elek iku racun agamu. Lah jeneng budi pekerti sing apik iku lawang swarga, budi pekerti sing elek iku lawange neraka. La uzbillahi kudu berobat nek Ludi Pekerti Singelek itu kena penyakit hati wajib berobat obatnya ya mau cek Quran, wiridan dan lain sebagainya nah cek Quran dijelasnya kot aflaha man zakaha wa kot khoba man dashaha. kot aflaha teman-teman bejo man sopawang zakaha sing resi iat ini dosa Waqotoba lan temanten rugi mantasaha wong sing ngrusak atine kelawan dosa muga-muga saged nglakoni robana atina fi kasana, khasana wa fil akhirati khasana wa kin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh